Rubama afadaka, terkadang maidai sopo. Rubama afadaka, terkadang maidai ka ing sira. Filai lil qabdi ing dalem bengine qabd. Bengi kang yaiku adoh sanging rahmat. Qabd niku manane adoh sanging pepare. Filai lil qabdi, rubama afadaka, terkadang maidai ka ing sira. Filai lil qabdi ing dalem bengi adoh sanging pepare. Qabd niku manane wong sing lagi adoh kok pepare. Apa ma perkara lam tastabit kang ora ngalap faedah sira ing ma di isyrofi nahari pasti ing dalem padange rinane parke peparing rinane padange parke peparing la tadruna ayyuhum aqrabu lakum la tadruna ora ngerti sira kabeh la tadruna ora ngerti sira kabeh ayyuhum daibine wong akeh iku aqrabu luwe parek lakum kedhe sira kabeh apane naf'an apane manfaate la tadruna ora ngerti sira kabeh ayyuhum daibine wong akeh aqrabu luwe parek lakum kedhe sira kabeh apane naf'an manfaate dadi kadang pokoke ning istilah tasawuf yen nak qabdu niku adoh saking rahmat nak basdun niku nembe dugar saking napa ketikane hikam kadang kowe iku diparingi ibadah lebih dekat Allah pas lailil qabdi pas adoh saking rahmat mergo dadekno tasawuf dadekno sopan ning Allah Subhanahu wa taala sing ora iso mbok dapatkan saat akhir rahmat di saat haji rombong dari kadang tiang saat itu kita ikut kafe. Oh sebab itu kamu tu janji uang murid orang jelas kafe. Tak bisa nak nengko kafe malah enak. Jadi no kue api nyaman di awak suka lagu apa? Kata melalui perenek ikam nak makhluk lagi rasa nang kue. Iku pecut songkok pangeran dan kue gak nyaman dek makhluk. Tapi kau nyaman namung ambil awak suka lagu banyak. Iku disyukur ya namung tak bisa ketinggui iku disyukur. Alhamdulillah, kula dipaksa Tuhan untuk mau asik jagungan di Allah. Itu jagungan di Allah, itu orang yang nampak. Faham ya? Ini mau termawar, itu kayak gampang mau. Tapi nak lagi tonton-tonton seneng, antar pawon tak mati Allah di gilir ini bumi. Wong rakan bumi itu antar wong nopo desen. Wadrabi. Cuma, Lailil Qabdi ini kok luweh dadak no tadurruk ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong ngerasa no tenang, jadi itu gilat. Urib itu kecil. Kalau piambak, nanti ada dua cara. Terus anak pulau, bebusu pulau, bawa beliau. Tidak sesuai rencana. Ibu senang. Senang pulau, karena itu jadi no nak aku rasa mengendalikan no dulu. Terus nak rasa mengendalikan no dulu, nyok bukti kita namun kawulau. Ini Allah Subhanahu. Jadi kadang lagi itu bukti yang rasa kawulau nak sering dua cara. Pora ketampe. Ibu sini. Lanem poe nak ngaji hikam ya. Jadi kabeh sing dadi tetir menungso iku dene dadi alat takorro. Iki kudune alat napa? Misale ke loro kepengin sehat ora sehat. Wes nek aku ora pengen tenan kepen mari ora iso. Iku ya takorro. Tapi ketika aku kasil ke mari terus syukur ya takorro. Jadi disebut lailil qabdi ya kudu dadekno takorro. Nah lailil qabdi ya kudu dadekno napa? Takorro. Ana kena urip diutang, kabeh gak kabul kajate, sanggup bae ini gitu, kini kita korup pulau. Nopo-nopo kok buatan kesampe, kesampe. Terus semua teman, mau terus kabut jeruk-jeruk, nulisnya.